Saking pertamu kaya putri satu wirwatan kalajengaken hiburan sasaran rasa berkedang campur sari cahaya musiknya Indonesia bilih ing dalu kelegahan kaparang pada cas lipur kaget tawana pertama sibin kanthi paripurnanipun pawiwahan niki kagem sasono ndadosaken sasana regeng lan kayipun badhe kula jemanaken setunggal vokalis wonten diajeng Titin Manuhara jeng kaparang jemeneng. Oh. Oh. Yo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yo. Wilujeng dalu diajeng Titin Manuhara. Wilujeng dalu Mas Tarno. Ya. Sehat aja. Puji Tuhan, alhamdulillah sehat. Ora aku ya gumun. Pesinden liyane iki ora enek mendina ning kono ketemu ning kene ketemu. Rumah saku sadoh banget ku pasti ku pesindene wong kono. Ya masa wong kok Sragen. Iki pilihan ya Mas ya. Oh, pilihan. Pilihan terakhir. Pilihan terakhir. Apa yang mecakno? Piye to ndarak. Walah, mendina ketemu adisan. Ora apa-apa ya, Jeng. Sing penting sehat, seger waras. Sehat ta? Sehat. Alhamdulillah. Cek lancar toh? Sehat lahir batin, Mas. Lancar apa ora? Lancar. Alhamdulillah. Lancar apane nu ngerti apa ora? Rezekine, Mas. Ya rezekine utama ya toh lancar pipise. Lah iya. Lah ya ku ya jelas. Lah artine nek lancar pipise berarti sehat. Sehat. Dang. Wong sing gak lancar pipise lak rekoso nang rumah sakit. Lah gitu, Pak. Lah genah kuwi. Kuwi nyotok. Nggih. Mangga Jeng ngaturaken salam kagem dumateng para tamu mangga. Nggih, sakjenenipun dalu ngaturaken wilujeng dalu para rawuh sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng pepanggihan kalian Cahaya musik. Nggih, ingkang mijil saking Sragen nggih Mas. Sragen ngene wis gak apa-apa. Bawa selek ben do sarapan selek. Sarapan? Bawa. Ya mangan no. Ketoke rada maem. Nah, aku nek mangan aku ben rusa. Nggih. Dhewe awake ning kono ki Jeng saiki genti nang kene. Iya Mas. Ya ngene iki Jeng ning ndi nggone ndi papan ya to. Apa meneh sipate hiburan nek dikrasakne penak nyenengke mesti dienggo neh ra nggih ngoten ta Pak? Nggih ta Pak. Wah nggih genah cocok dasare MC-ne ya bagus. Bapak iki selak pengen nyanyi Mas. Oh genah ngene iki para pakar seni budaya akeh banget. Sedaya nyanyi mengke. Heeh genah. Wah. Nggih, mengke panaturaken ya Jeng. Mangga menika dipun aturaken caos lipur kagem dumateng para tamu Jeng langkung ngruyin tinarep mat-matan gegedingan sautawis. Mangga. Mangga Mas neme. Sinawang datan boseni nyawang yu lemah rekoso ta lagonani angger aku oleh nyawang wong ayu lambemu sing abah yen mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa
Wis ta, Jeng? Nggih. Nggih. Monggo, Mas. Mangga pun aturaken manut aku ya. Neng ngendi nggonku goleki pote-pote kepengin ketemu senadyan ado taparahani mung nuruti karepe ati monggo diajeng Bareng saiki ketemu kopi lunga ninggalake aku kaya sinandalakeku Lokto menes nelosi pipiku yen pancen ora tresno bawa iya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Ya gore meneng ae wis bar madang. Keparaken. Oh alah. Lah masih ke mau rumah sakit ya arep bengoke jebule angop. Bawa meneng jebloke barang ya. Je, jeglake bareng. Ora apa-apa lek. Jeng. kaya ngene lelakonku saderipun kelataraken wilujeng rawuh kematang para tamu kangge mambet ing satu hormatan wilujeng lelegahan kanthi madu mandikan bakali iki sugeng mirsani kelas sabar kadang campur sari cahaya musiknya Indonesia ika sang kuyung kalan sostek Bademar RD Audio JNS Multimedia Video Shooting nggonku goleki pote-pote mung pengen ketemu senadyan ado tataran ati mung nuruti karepe ati jeng yo penak tenan iki ninggalake aku
panceni ora tresno mawa iya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati ngaku ora bakal cahaya ki percaya aja. Tanggapane murah. Ya, heeh. Jan. Tur yogane ya pusat kabeh Oh, lho Mas. genah bako-bako kabeh, genah lho. Nom-nom kabeh rene sing tuwa. Heeh. Elok tenan cahaya iki. Ya. Kaya Oh. ngene Eh. lelonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancen dipinggake gawe gelo ati selawase. Lha nggih matur sembah nuwun diajeng Titin Manuhera sampun aturaken Gedya Satawis cah selipur kagem teman para tamu sedayanipun kanthi menika monggo-monggo kula semanggaken samangke mbok pilih teman-teman para tamu kagem putri kapareng ingkang badhe ngersan lagu tanuki nderek suka parisuka nderek ngregengaken lan ngeken monggo kala semanggaken niki menika dipunjumenaken malih setunggal vokalis melih monggo wonten diajeng Elisa diajeng kapareng jumeneng yo yo Yai kok saya suwe ora saya tuwa saya nom. Loh, kok iso saya 6 to Mas? Nah, genah iki lho. Ora ketemu pirang sasi kae. Sprene kok ora ketok mleduk kaya ngono. Nggih. Kita ibarate ki mau, Mas. Ibarate kates kono mateng nang wit cemlorong semringah. Ya. Ora. Mboten dipangan codot. Ora dipangan codot. Terus aku mbayangke cara ketak kremus njamak nyus. Ibarate ngono. Lah nek dikeki tenan piye Ku, Mas? elek kok genah kates apa masamu? Lah yo nek Kates kan lho kalak kuning ya. nek tak kei kates gelem. Kan eneng kalau kates. Ijo no Heeh. Enek sing kuning lho cemrorong abang. Nek nggonku kuning Mas. Nggonmu kuning. Ndelok. Ana sing ngerti ora. Kates kuning omah lho. Kuning omah. Nggih. Mangga sadherenge ngatur kula salam jeng kagem teman tamu. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu nggih Pak, Bu. Iya. Nggih, sugeng midhangetaken kula kalih sak rencang Cahaya musik. Silau ya Mas. Oh cahaya lah kan cahaya semlorot ya. San saya sing duweni lah bathuke cemlorong. Nggih. Pripun iki? Ya lemah sing kemaki kudu nguyoh ae. Lho, Lah kok- piye? Iya, ayo ning mburi Mas. Lho. Engko delo-delo kasih. Cek mangga. Nggih. Caos lelipur kagem teman-teman tamu jeng buat pun aturaken Gegedian Satawis. Mangga pun aturaken langgam Langgam rumiyin. Heeh. Nggih. Sabet. Dikeculne nggih Mas. manut. Nggih, ben rodok gemyak. Elizabeth. Ada yang bulat loh, Bet. Nggih. Nggih, Mangga. imbang ngono ya Mas. Kan ngimbangi katresnane jeng, Mas. Ada Mangga yang pun bulat, aturaken. tapi Imbang ana katresan keberkadang tinarap alus terus gejol. Mangga pun aturaken.
Sepentino mung ngalamun trone sepi samun ngamung tangan sagap dulu wayanganmu dene mas wong ayu monggo diajeng misake tresnan jati lamun mangkene piye katresnanmu mangko kang mas katresnanku kanggo megal-megal sing yo ben kepenak disawang sesarang rasa berkadang campur sari cahaya musik Indonesia hingga saking sistem badem lan merem RD oleh audio ning video syuting JNS Sepentino mung ngalamun jroning sepi sangamun hamung tangan sagak dulu wayanganmu aduh lima wong ayu yejeng yo tresnan jati lamun mangkene piye katresnanmu piye katresnanmu
sae kepi katresnan marang Kakang Diajeng. Nggih. Nggih piye? Tresnamu piye? Neng Kakang, masih Kakangmu kono ora? Kakangmu tak kira kowe, Mas. Mama sama aku. Yen tak sawang-sawang sliramu. Pripun, Mas? Sajake kok kaya piye ngono? Mau ditakoni katresnamu marang Kakang kok kaya Lah ngono. aku lho ora tresno kowe. Lah iya makane nek Kakangmu kono, ora neng aku. Ya ngono kae, Mas. Ya ngono kae. Ketoke kurang mat. Oh, gamat. Ya wis. Ya dilanjut wae. Ora sida ora tak garap malah ngono kae wae. Iya. Mongko Kang Yo. Mas katresnanku bablasane tan bisa tinuju tunduk lan kasetiamu tan korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah nuwun Diajeng Elisa.